Assalamualaikum. Terdengar hai. Selamat malam. Ke ngampurane baik ya. Miki kan kene nyong lagi deleng YouTube. Marah-marah gue nang wong jere TKI ning Jepang, ning Korea, ning Dubai kae. Sing hobine gue ngomong rumang samu. Iya, ya. Rumang samu jere kepenak TKI. Jere ning anak gaji 20 juta kepenak. Asing kene 7 juta gaji wis kemagus banget. Iya, kaya sing rambute abang. Kaya jagung apa kowe lah abang-abang jemput jaran. Iya, jemput jaran. Jere gajine 6 juta setengah. Jere kerjane ora ngosek-ngosek wesek apa-apa kowe. Terus sing luwih parah maning anak wong bandingi HP, bandingi laptop. Apa reman? Kowe motivasine apa disit? Iya. Terus sore kene tuku ngokot tembok. Ngene-ngene kerjane kepenak. Kok sugih siki iki kerjane ngono. Ngejajal baline. Kok baline nganggur mbok paling ora lho kerja apa sih bocah kaya kok pada. Aduh. Maksudnya ya nyong tiru upload foto, upload video. Ya nyong iki kemarin luar negeri ya, ya. TKI. Nyong ning Jepang, iki pada bayi Jepang. Harinya ning peleburan. Telung tahun ya. Telung tahun. Kena tapi nyong kowe dori holi. Tapi kan ora pamer ngoproki HP kaya kowe. Ngomong kerja ning luar negeri kepenak, rumang samu kepenak, penak ndasmu. Ndas muring set sing kepenak, ndas muring set ngerti. Kepenake likur loro ya kan, rong dina kepenake. Mangkat karo Bali wis paling kepenak paling seneng kowe. Telu karo kanggo aku gajian. Nah, iya bener kowe. Tok anggap lagi mahal ya lah orang ngasih kepenak mahal kok jadi kepenak wis ngopo sih pada buangi HP HP dobong dekodok direbus lah disempal diperprek tenteni balimu oli-oli apa nyokap saingan oli-oli nyoknya di oli-oli tukunya urunan ya iya terus disit tapi nyokap pamer nyeblaki HP kayak gue kepen menangnya oli nyong. Jangan belum minyak. Nggih, minyak. Dhewe minyak ge. Hei, ono iki. Ngene, ngono. Ye. Nyong tuh sampe dider. Ono minyak iki, ye. Kok gepoli apa jane? Kenteni lho, lho iki lho. Iya ora? Heh, kan? Iya, jane kok cuman sama HP, rega pira, barang-barange pira, laptop, mobil, mobil. Ya. Indonesia ana orang ini dari TKI kowe tuku HP, tuku laptop, tuku mobil. Akeh bakule, tapi bakul kami ini dening di sing ana jejal. Eh, oh, anane li ning TV, ya. Superhero, bro. Kena deperintah maning. Ngerti deperintah apa, jejal? Hei, robot, jimot tarek nek kudul. Eh, kok iso ngene iki? Deleng lagi jimot rokok. Jumat rokok karo rek. Jumat rokok jumat rek ya. Kiarannya oli-oli sing nganggo gawe bermanfaat. Jajal ning gocal bojokan dadine sakinah mawaddah warahmah. Wo. Anggoko mbok kayu sing TKI ngendi kae? Sing rumangsamu lulus susu ora penak. Aku yo pengin lulus susumu. Piye? Arep kudu set. Yo, tut. Woi sih ngelus-ngelus-ngelus kan masih gatel apa keprimen ngomong baik malah ini video kayak gue rambok bojone anak apa rung bojo ada rung bojo kali nyong kaya gelem jerek ya ini tuh oli-oli menarik betul ini nyong ya deleng banyak kayak yang joget goyang rumang oli-oli goyang rumang di olimu kayak tenten-tenten nih wis ya cukup bisa ya be ya kayaknya mau temu sudah apa apa uang motivasinya tidak kau nia intinya ya nyong wis tahu mari kita pernah jadi TKI tapi orang kayak gue tapi nyong orang pamer ngepergi HP pur pamer oli oli tak enteni oli oli kau pada ya wis cukup sudah sekian ya dulu mwah wassalam.